Nyun sewu. Menungso niku kabeh kan bakal mati. Mengko lek ten kuburan niku bakal ngalami sing jenenge penyepite kubur. Dohdotul qabri. Dicepit kuburan. Kula panjenengan iki kan anake lemah. Kullukum banu Adam. Kita semua niku kan keturunan Nabi Adam. Wal Adamu min turab. Adam niku sangka debu. Kula panjenengan niku ibu-ibu mbah-mbahe. Wes asale kula panjenengan niku sangka lemah. Dan besok niku bakal balik nang jero lemah. Dibalekne malih. Nah, niki ibarate kaya wong tuwa suwi gak petukan anake. Bumi niku ibarate wong tuwa kula panjenengan, kita niku sebarate anak. Anak wong tuwa suwi gak petukan anake, lek petukan diapakne? Dirangkul. Nah, jenengan besok ten alam kubur niku ya dirangkul karo kuburan. Cuma lek anake greget ne niku lek ngerangkul ya meeting bocah iso-iso dikeplekne tenan gitu. Nah, mulane wong sing nakal-nakal niku mengke nek penyepete kubur niku ya kados ngoten niku wae diremet sampai balunge niki mbetat-mbetat ngeten ngantek saliban. Nggih, ceklek-ceklek. Tapi lek anake api, wong tuwa bangga. Niku lek kepethukan dirangkul ya, api orang rasane lara tapi manggah nikmat. Mulane nggih, bumi niku lek sing mlaku nang dhuwure niku wong ahli maksiat, bumi niku pegel. Nglaknati. Tapi lek sing mlaku nang dhuwure niku wong ahli taat, bumi niki ndongakne. Bumi niku seneng. Mulane sok lek mati sing ahli maksiat niku ya diremet tenan. Sing ahli taat dirangkul, mulane gak ngrasakne lara. Rangkule penuh kasih sayang. Tuh jenengan niku termasuk sing beling utawa sing ora. Wis jenengan piyambak niku sing nilai.